panasnya begini ya Allah Gusti, Gusti. Kacang. Lah, dalah. Panasnya mengkene kok jerakan kon tuku kacang nang pinggir kali iki lho apa ya Allah, ya Allah. Niki gen ora wong tuaku sing ngakon. Aku kira momong godhongan kenunggoni kue-kue iki kacang. Kok Udah. Udah minjem tuh. Aduh, ngerti iki, Cok. Saya tak tinggal di sini, Wak. Udah sing. Iki sing krak nang wong iki. Tekan pucuk bloko ya Allah Gusti. Sing ngerti iki malah. Seperti wong malah. Ah, ngono alah. Weh, matane. Oh iya. Aman ta ora ya? Sekene ae lah.